Seto lan kumiki. Sabda katimbalan kula Sang Jwita. Kula Sang Jwita Ratu. Lan sekaping prajurit ana ing praja Majapahit. Ingsun nelakake gunging panuwun ingkang tanpa upami. Dene penjan sedaya kersa rawuh wonten ing Kiswan. Jumbo kalawan layang hiburan ingkang panjenengan. Ingsun wedal sakmenika ngawontenake piswanan agung. Jalaran ingsun badhe ngrembak kahanan wonten ing Praja Majapahit. Ingkang sakmenika nembe kasempya ing memala utawi boten tentrem. Sedaya menika ingkang jalari minak jinggo nggih Guru Bisma. Ngantos kathah saka guru kang sami gugur saktengahipun medal lomba. Jalaran boten kuwawi ngadepi kridanipun minak jinggo nggih Guru Bisma. Ingsun ngantos mupus ing penggalih. Menapa yen ingsun ngasta ngayoman menika mung sakedheping netra lan sak mekaring payung wae. Ji Sang Jwita Ratu. Panjenipun leres swasandra wonten ing Praja Majapahit wekdal sakmenika boten tentrem. Kapara dipun krenah kalian pun Guru Bisma Jeminak Jiwa. Nanging kula suwun kanthi sanget Sang Jwita Ratu ampun kekesak jroning batos. Awit wonten ing Piswanan Agung menika wonten Dimas Minak Koncar yen dipun keparengaken kula badhe nyuwun wedal sawetawis badhe mawan rembag kalian Dimas Minak Koncar. Menawi ngaten ingsun mangkake wae. Ji. Car Paman Patih lho gender kados pundi. Kupingmu keprungu mesti. Mboten. Netrek. Kok ora Panjenengan ngendika napa? Oh dereng mendika kok. Tegese iki swasana ning Praja Majapahit. Oh ngaten. Praja Majapahit wektu dina iki lagi ora ayem, ora tentrem. Nggih. Marga tumindake Guru Bisma ya minak jingga. Nggih. Sing barang ngamuk. Merga sliramu iki ya wong ana ing Praja Majapahit. Nggih. Kalebu nayaka praja. Nggih. Ya aja mung meneng wae, mbok ya urun-urun rembug to. Car. Ngaten. Ngono ya, Jal. Jasma. Sang Jwita Ratu Kakang minak. menawi wonten kepareng kula badhe nyambut ngendikanipun Paman Patih Lugender. Monggo Kang. Paman Patih Lugender. Estunipun kula pribadi niku nderek angsung bela sungkawa atas guguripun para saka guru wonten ing negari Majapahit. Kakang Ronggolawe Tuban ugi gugur. Kakang Sindhurejo ing Kediri kalebet bojo kula Mintarsari saha Mintarwati ugi nderek dados Banten wonten ing Aranggana tumindakipun Guru Bisma Minak Jingga. Ya. Menawi Paman Patih Lugender nyuwun dumateng kula Majapahit kedah yasa benteng ingkang kandel kagem bentengi Guru Bisma Minak Jingga kersane boten ngrangsek wonten ing Praja Majapahit. Langkung prayogi dipun wontenaken pilihan Senopati. Nuwun sewu Sang Jwita Ratu. Kula nyuwun wedal badhe nyambet aturipun Kakang Minak Koncar. Kakang Minak Koncar, Layang Seta menawi to panjenengan nggadahi pemanggih wonten ing Praja Majapahit kedah wonten calonan Senopati. Ya. Menika menggaing kula kedangon. kok bisa Maringi wedal tiang-tiang Blambangan ngangsek wonten ing Majapahit lho. Menika leres Kakang Koncar. Sit Boten Putih. sah golek pilihan. Teng Majapahit pun kathah Senopati sing kondang-kondang. Ya, itu to, Pak. Bener apa sing lagi wae kok kandhake layang Seta, layang Kumiki. Lho, golek Senopati ndadak loro pilihan ya kesuwen. Kesuwen? Lah
lajeng kersanipun Merga Majapahit ki wis ana senopatine. Majapahit sampun wonten senopati kang bentengi Praja Majapahit. Lho wis ana. Sinten paman? Ya ora ana liya putraku Layang Seta, Layang Kumitir. Yo. Kuwi Gatotreja, Antarja. Antareja Gatotreja. Kaca ning Praja Majapahit. Nggih. Meletik ya. Angkasana. Mabur Angkola. Nah, putraku. mlebu warung ora tau bayar. Copate ora bayar. Bola-balik kok penjol Nuwun sewu Sang Dwita Ratu. Menika leres menawi tok ing mangkenipun kula kapilih kawini suda minangka senopati perang wonten ing negari Majapahit. Mengsah kalian tiang-tiang Blambangan kula upamekaken jiwe. Jiwe Siji musuh selawe. siji Layang Seta. selawe Minajiga kula saduk kados bal madel. Mlebu gawang klepek-klepek lho. krungu kowe Cal. Nggih. Menika leres Sang Dwita Ratu. Boten sah pados senopati liya. Cukup Layang Kumitir mungsuh Minajingga bebasan jiket. Apa kuwi di? Siji mungsuh 50. Siji. Layang Kumitir. Seket. Minajingga Menang di. menang Layang Kumitir. Minajiga kapake. Ayo tak jambak rambute. Iya, terus. Pasang di kupinge. Til. Aja lali idone Mak Tricu. Macuh ketemu siji. Krungu kowe Cal. Layang Seta Kumitir. Nggih. Anggonmu munjuk atur kersa dalem Sang Dwita Ratu. Bebasan yen ngadepi Minajingga jiwe. Leres. Siji musuh selawe. Nggih. Siji Layang Layang Seta, Seta, selawe Minajingga. Minajingga. Isih menang Layang Layang Seta. Datan beda Layang Kumitir. Jiket. Siji musuh 50. Siji Layang Layang Kumitir. Kumitir. 50 Minajingga. Minajingga. Isih menang Layang Kumitir. Nanging ya Nang kados pundi? nalika Majapahit ana geger. Nggih. Tak ganti. Nalika Majapahit ana geger. Prajurit Majapahit lan Blambangan campuh ana ing Aranggana. Nggih. Aku ora weruh silramu ana ing medan laga, apa meneh kok irungmu. Di aku percaya kalamun silramu sakarone bakal dadi senopati ana ing Majapahit. Panjenengan boten mangertos, Kakang. Nalika perang ageng Majapahit lan Blambangan, Iya. kula dados senopatinipun. Kula manggon sak tengah-tengah. Iya. Lho, bareng ngepasi perang dumadi wonten sak tengahing ora-ora. Kula mesahaken prajurit kathah ingkang gondangipun salib. Iya. Kula cekaten melayu teng sumur, golek banyu, nyawisi banyu prajurit. Kuwi bener ora beten Layang Kumitir. Nalika ning palagan perang gede, ajeng maju perang kula eling. Dina iku jebloke simbokku, kula aku ora sida maju. Jajal, Anggonmu matur iki mung kanggo pawadan. jajal nang dina liyane ae. Sing Layang Seta akeh prajurit sing padha ngelak mlayu golek sumur. Wis apik nek ora njupuk banyu, tak kira kowe apa nyemplung sumur. Menyek. Lah sing Kumitir, Kawonten legen mawon kula tubaske legen setunggal-setunggal prajurit kula. Kersane men rasa nggone perang. aku ngerti mergo kowe manggon ngarep mesti mati. Saiki ngene wae. Dimen aku percaya kalamun nalika ana musuh teka, Nggih. kowe dadi betengi Majapahit. Nggih. Upama dijajal nek kene wani. Layang Seta Layang Kumitir trimo dijajal. Monggo panjenengan pilih duden prajurit pundi ingkang tetandhingan kalih Layang Seta Kumitir. Kuwi prajurit rucah Lho, lelajeng sinten sing badhe sing jajal bakal Layang Seta? musuh kowe pawongane ora nate perang. Nino di Nino. Lho, Layang Seta Layang Kumitir jatuh jatuh musuh ora Majapahit kok. Ditu kalih pawawan boten nate perang. Lajeng sinten Kakang? Aku dhewe. Panjenengan piyambak? Ya. Oh, Kakang Minak Koncar nantang penjajal Layang Seta Layang Kumitir. Kados pundi? Ya diminak koncar. Nggih. Lho arep nantang Layang Seta. Adi jajal Layang Seta Kumitir. Lho wani. Lho, Layang Seta Kumitir mboten nate nampik kantong musuh. Bagus. Lah nggih. Mungsuhe wong tuwek. Nggih. Pindir mesti gledah payah. Nek wani aja diwedi. Nggih.
ngerti yo juane wani. Ah, ngerti, ngerti. Iki wani. Wani. Nek wani tak du. Aku catatan nggih. Ya. Mojo, monggo. Ning ngenteni opo-opone saka Rama. Langsung. Jadi. Oke. Kone wis siji loro maju sikat sewaduke. Oh, kasihatan. Monggo. Nek ana 1 loro 3 Siap. siap jotosi jejeki oke mo Ya. siji 1 2 3. Kurang mo. Kurang mo. tutup mo Tutup. Wah, iki kurang 4 kira. Nggih, bener tutup mo. Oke, oke. Siji, loro, telu. Ya. Kita beli yo. Kok malah bawane kecil-kecilan niku. Ya. Panjenengan paling apa? Kowe maju napa mundur? Maju ya to, ya Tir. Yang suara panjenengan maju mundur. Telu, maju, saduke. nek bobo niku sing cetha mo nek maju ya maju nek mundur ya mundur malah bimbang hatiku maju oh maju maju nggih maju Siji, loro, telu. Ya. Sekirang mo. Siji, loro, telu. Ya. Anak bento. Kowe iki jane wani apa ora? Estunipun kula wani. Ning menawi kula gagas, kula kok isin. Lho, wong ana kok ditantang wong tuwa. Mboten timbang mo, menang mboten kondang kalah pirang. Lho, saestu mo kula mesake tuwa musuhe tuwa. Kowe ngenyek. Yo, bener kok ya. Lah sik kok. Ngenyek. Nek pripun? Tuwa musuh tuaku iki bocah pira wene? Rowene pripun? Untune men kowe kok pira wene? Tuwa musuhe tuwa mo. Tuwa musuhe tuwa. 17 laku Tuwa musuhe tuwa. Nggih. Awakmu no. Nggih. Kowe no. Nggih. Nek kalah ora kok. Siji. Menang ora kondang. Sing tuwa sapa nggih? Nggih. dengan mo Jenengan. Rama. Wani apa boten? Lo. wani Minyak konjar. Nggih. Selendek driji. Wani mbok. Gentosan kula paringi apa-apa. Siji, loro, telu. Yes. Jurus apa? Jurus apa? Ngemelarat. kowe Harimau. Mundur malih. Siji, loro. Jurus apa, Bang? sapa mo Jurus bangko. Terus Bang Gledak. Jurus. Gledak. Alah, oh, maya mo. Oh, yo. Angel cah. Lurah. Oh. Nek ngedikno Rama kok sak gelemmu makin mbak ceneng angel. Ora berbakti kok. Yo sewu nggih Kang Juwita. Lan penjian Kakang Minakso. Nggih, Boten pangapunten. prayogi menawi kudrah mosebeken sakmenawi kados. Waduh. Sampun tenan. Iya. Iki tema kok ajek ae. Kula pate lho Gusti. Nggih, kula Sang Juwita Ratu. Menika wonten tamu. Monggo piyambak. Kula nggih murba nggih. Ta? Oke. Sing murba tamu ki aku nggih wakile kok. Padha wakil nggih kaya ratu. Wakil-wakile wakil. Lho. Kowe ngene bocah iki. Sinten, Bang? Guyu iki Sinten, Bang? Sinten, Bang? Sampean pripun? Lho mesti Kula wae niku kenal. Loh, pun tuwa kok wis kenal. Sinten lho? Sinten lho? Iki. Nggih. Tak gelip tarikan iki. Kados-kados nggih. Suwe ora jamu. Kaca. Jamu pisan bodhonge telo. Masuk. Suwe ora ketemu pisan angkat buta. Sing iki angkutan angkutan boto. Kula nggih iso paribasan. Kowe iso Suwe ora jamu, Suwe. jamu pisan mangan iwak brutak. Ya. Suwe ra ketemu, temu pisan kakean arak. Sampe kakean arak mo? Kakean arak. Wah, nggih.
Kawa-kawa. Bolak-balik ya angkat buta. Lah terus arek Lah ngene. kalau kene tekan kene Kabeh kon gawe parikan utawa pantun. Pantun. Suwe ora jamu. Nah, suwe. Jamu pisan temu lawak. Suwe ora ketemu pisan karo wong kawak. Lho apik. Ya, pinter. Gak karo luwak. Buta pinter timbangane angkat buta. Kabeh kok ngino. Ya ora apa-apa. Iki mung tak gawe musikan. Ngono Iya. ya. Oh, Iki sing baku. Wose. Mas niku dak beras to? Mas niku beras. Wos iki tegese kepentingane apa? Nek menawi Beras beras. cara wong Jawa kuwi ya beras. Serius, Mas, serius. Wah, nek beras bubron. Angkat buta lan kowe angkut buta. Nggih. Kamu ana ing Praja Majapahit. Ki ana gawe apa? Apa sliramu ya mung kuyuran? Lho, Apa ya mung nitip praja? Enggal matur. Adipati Jimbaran kok pluyuran. Ya tertamtu ana wigati. Ana wigati banjur Nggih. Jenengan ingkang matur Kakak. Oh. Ya, Di. gagilan. Ya Allah Gusti. Lah nuwun sewu Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Ngantos kula minggah wonten pendhapi agung wonten ing Praja Majapahit miyak sagonge Sentana Praja ingkang sami sumiwa kula dipun utus kaliyan Kanjeng Dipati Minak Jingga. Rucul kok sepur. Padon ora titik Tak cepetno serak lali aku ngono. Soale apalan iki wis supados ngaturaken serat nawala layang konjuk Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Yen pancen kaya ngono, enggal-enggal aturki. Lak notol penggale ingsun pengen mangteni ijuane nawala. Nggih. Di, ya Di. Layane kok gawa. Layang opo tak gawa? Nggih. Arep apa kowe? Kowe arep apa? Ndet niku lho nawala. Sing kongkon jupuk sapa? Mboten enten. Lah kok yak-yakan arep jupuk. Ora dituguk tapsila. Ora toto. Mlete. Apa? Akeh ana ra kasih. Apa? Oh sampean iki kudu ektene kaget. Boten boten kaget kalau wong kula iki budet. Aku iki kulino kagetan. Sampeyan ektene kaget ta mau. Oh, Ora tak jikok, tak tunggoni tok. Apa iki? Aman. Wong kurang ajar. Aku denger meneng ae. Ya ampun. Kulo. Udah ngate loro. Woi. Layak Sang Juwita Ratu. Alah kewalik mok, balik. Malah wale. Paten. Ya ampun. Rungokno maramu ya. Nggih. Sing gawa layang iki Jata Silih. Ya. Anak-anak kok beda. Aspek. Jos. Sing gawa layang Jos. Ya bener aja sing gawa layang Jata. Lagi. Jam cindil. Paten. Nggih, mau. Ngono omongane Rama. Nggih, sesuk. Ada keliru ora tak imangan. Oke, mau. Sing gawa layang iki Nggih. idione le. Apik. Jos
edan anake gede. Ora tau singkatan. Rungokne pripun? Contoh niku pripun kok salah terus iku lho. Sing pungkasan iki. Rungokno tenan. Nggih. Sing gawa layang iki pisanan. Suwadu pate. Iya. Paman Ucar, putrane Rama. anak ndika tanpa diperintah jumandak gitu. Yo. Iya, tan wurunga Majapahit ana perang gedhe, tunggak tebu, aku ora melu-melu. Ora ngurus. Ngono kok setarane praja. Ono kayak kaya ngene kok malah ora melu-melu. Ora tak blonjo kapok. Prajurit kabeh. Nggih. Aja nganti kesuwen bendaramu katumpung durung ada. Bujung ewang-ewang ana. Tunggak jati, aku ora ngerti. Tunggak luntas. Ora roh.
Malah menceleng pripatmu kurang ajar, Rek. Menceleng, Rek. Pateni iki. Layangku Pripun lho? sabar ya, nggih. Ya jujur enten sampean mo, kene sampean tak odol-odol, Rek. Angkut buta lan kowe angkat buta. Patih lho Gendek. Ya, ora teges aku. Sampe lawan kowe gak. Mergo ngopo? Aku mung kepengin no di sepiro kasektening sepiro. Jajal kasten lho. Aku wis lho. Apa kowe ora ngerti kondange Adipati Jimbaran angkut buta lan angkat buta? Pop. Sabar. Rampung iki. Aku wis Jajal. kondange angkat buta. Ki pati lu bindar wis keprungu. Iya. Ora tegas aku iki ngino kelawan kowe sakloron. Ki aku arep bakal menehi pangwangsulan sing gupathok. Piye? Dan pawangsulan. Panglamarmu ditampa. Wah, sida ora balik tanpa gawe. Balik engko gawe. Ditampa. Ning ana syarate. Lumrah. Syaratnya pun Syarate jawabane ana ning jero nawala iki. ngono. Mengko yen to ngepasi tanggal dina taun wulan mengko yen wis pas bakal tak undang maneh. Iki rungokno syarate. Syarate napa niku? Mengko yen kowe nyaguhi engko nawala iki gawa bali ning Bambang. Wis ditulis teng mriki. Ning jero iki jawabane. Mengko iki rungokno. Wis dik mang ning ngono terus kok. Mengko yen to ngepasi dina Jumat. Ngepasi dina Daupe temanten Jumat liwat. Tane kaya Sing cetha mo. Ya kan Jumat. ya Jumat liwat. Tanggale yen wis ana dumudul saka kidul. Yen ana jumude tanggal saka kidul tekane. Boleh tanggal sama kidul. Nah, bulane Sasine Jumat lawas. Sasine Jumat dilawas. Awas kuwi kawah. Nek ngono ora ana perubahan. Acik. Taune Taun bebas. Taun bebas lho nek ora bebas. Bebas Ora landas. usah golek taun sing angel-angel, taune bebas. Taune bebas. Taun apa wae kena. Ora mung kuwi tok. Ora mung kuwi tok. Lah napa iki? Isih ana nah. Yen meng mangkone tumimbule watu intem. Yen ana lakone Timbule watu intem gampang. Isih ana nah. Apa melih? Yen ana kereme prau gabus. Ana kereme tau apa tau gabus. Gampang ku anggere kowe. Sing pungkasan Napa? yen to ana basa ing bling. Nah iki sing pungkasan. Wis Iki jawabane ning jero kene. Kendang Bali. Mansul belakangan. Matur. Mana aku ngapusi. Halo, dadah. Masuk to. Niki ana anak mentol karo Apa? Piye Tos manten panjenengan ngudang kula. Supados jauh kalian Subasiti Kencana Wungu dados ratu wonten ing Majapahit. Aku patih. Pinter dadi patih. Lho, saiki kok pengelamare angkat buta tetampa. Dina sasi taun wis ditemtokake. Timbang kula urung dadi patih, sampean njaluk mati saiki apa mati sesuk? Nesa saiki tak ndang rucat. Ngene Ngene yo to, Tir. Piye, Mas? Kabeh kuwi mau mung akal-akaling Rama. Akalan pripun? Dina cetha. Cetha. Sasi jelas. Tanggal dina taun sasi. Lah nggih, sampun cetha dawuhe temanten. Saiki rungokno.
dinane mau dina Jumat kliwat. Jumat lewat. Lah iya. Lah ya. Apa ya ana dina Jumat kliwat? Sengeten. Sing ana Jumat Legi pon lagi Kliwon. Nah, Oh kuwi iya. tinggalan. Oh lah nggih. Sasine. Lah, sasine. Sasine Jumat dilawas. Lah iki. Apa ya ana sasi kok Jumat dilawas? Ana ya mati lawal, mati lakir. Ah, anane Jumat dilawas, Jumat dilakir. Wah iya. Taune. Lah iki nek taun. Tahun bebas. Lah nek piye tahun bebas? Lah mosok ana tahun bebas? Anane Anane ya taune 2026, 2000. tahun alif, tahun dak, tahun lawu, tahun dak. Oh iya. Kumambange watu hitam. Lah iki nek ana watu nyambang piye ayo. Tatir. Pripun no? Watu item kuwi gedene mung sak kuku paribasane, mesti wae kelem. Boten saged Ora iso timbul. Oh iya. Karena prau gabus lho niki. Iki mati piye? Iki rungokno meneh. Pripun? Prau gabus kerem. Ambok gedene sak desa Kemadu. Prau gabus ora bakal kerem. Gatos sedaya menika akalane penjenengan. Akal-akale Sing pungkasan. Nampe secara alus. Pungkasan siji. Bosoke beling iki lho lho. Nek ana bosoke beling piye ayo? Hah? Tugel Sing dulu lho. pungkasan, Nah. sing pungkasan. Endi ana beling basa? 1000 tahun paribasane boten badhe boso. Iki pendemo ngantuk ewonan taun ya ora bakal basa ya to. Nampe sarana alus. Tak tampik cara. Cocok. Jagat wasi sami daton. Yo kene aku nandhang urip sing kaya ngene. Panelongso batin sing tak sangka. Damar bulan anak. Yo kini pirang-pirang dina iki disawang marang iki. Sliramu anane tansah. Lan musuh terus. Jane apa sing dadi penggalianmu to nggih? Kok kondo marang ibu. Sapa ngerti iso sapianku kabeh ku mau Damar bulan. Rumas isin wonten salebetipun manah. Sing babagan apa nggih? Saben-saben kula niki dolan. Kula tansah dipun cecenges dumateng kanca rowah. Mobile kula menungso ingkang boten gadhahi bapak. Damar bulan. Ora ana tinane Slimramu lair ana ing jagat raya iki ora duweni bapak. Mesti wae ana sing ngukir jiwa lan ragamu, nggih. Astunipun kula niki boten wani. Nanging boten ketang kados pundi. Wedal menika kula kedah wani. Ibu. Kula niki namung kepengin ngertos. Sinten sejatosipun bapak kula. Ingkang ukir jiwa raga kula. Menawi tasih sugeng wonten pundi papan dunungipun menawi sampun penjahit wonten pundi pundhungipun kula namung badhe sugeng. Damar bulan anak. Ibu njaluk pangapura marang Slimramu. Yen to ibu ra bisa walaka sapa sejatine sing ngukir jiwa ragamu. Ibu ora kuwawa yen kudu walaka marang Slimramu, nggih. Damar bulan.
Pinaosa menika wados keluarga. Sak sampunipun kula ngertos wados menika badhe kula simpem. Ora bisa tenan walaka marang sliramu Damar Wulan. Ibu jaluk pangapura marang sliramu. Napa slaminipun gesang kula mboten badhe ngertos sinten bapak kula. Sliramu ora usah mangerteni sapa sing jiwa lan ragamu. Jalaran ibu tenan ora bisa mbuka sapa wong tuamu. Ibu ora kuwowo, ibu ora kuwowo Damar Wulan. Menapa sampeyan mboten gadah raos welas asih. Dumateng kula. Ibu welas marang sliramu Damar Wulan. Kula namung nyuwun dumateng sampeyan. Yen ibu buka sejatine sapa wong tuamu. Rasane atine ibu kaya kerono-rono. Dadi ora kuat ibu bakal buka marang sliramu Damar Wulan. Sebabe apa kok ora menawa? Anakmu Damar Wulan iki ora bocah cilik meneh. Damar Wulan wis dewasa. Wis pantes umpama kepen ngerti sapa tenane wong tuane lanang sing ukir jiwa ragane. Kula mangertosi buku. Nanging saestu kula mboten kuwowo buka lebaranipun anak kula. Kula rumaos lingsep buku. Lakon-lakon kang wis kawuri ora perlu kok eling-eling. Cukup disimpen ing sajroning ati kanggo pasinaon lelakon kang bakal dumadi. Tanpa bedane lelakonmu karo bojomu mbiyen. Mula ora ana alane yen to anakmu ngerti sapa tenane bapakne. Yen kowe ora mentala kandha, ya sing gedhe pangapuramu. Yen aku bakal bloko karo putuku Damar Wulan. Simboten menapa menawi menapa panjenengan ingkang badhe walaka. Ger Damar Wulan, Paring dawuh Eyang. aja cilik ati. Yen kowe nalika dolan karo kanca-kancamu padha cedhak karo wong tuane. Nanging beda kowe adoh karo Sudarmamu. Tenane kowe ora anake wong pidak pejarakan. Kowe ora anake wong lumrah. Nanging wong tuamu sing ngukir jiwa ragamu. Kuwi menungsa pilihan. Ya merga pinercaya dening negara. Wong kang nomer 2 ing negara Majapahit ora ana liya Patih Maudara. Nuwun sewu saderengipun Eyang. Menawi tetela kula menika titisipun piyayi angka 2 saking Praja Majapahit. Iya. Gesang kula mapan wonten ing Karang Pradesan Eyang. Merga ngene, nalika negara Majapahit mbiyen keng ngasta sinuwun Prabu Bramartunjung keng merangkani Patih Maudara kagawe geger dening Adipati Ngranti Kebomarcoet. Ing kono Sang Prabu
Bromar Tunjung nganti nganakake Giri Patembaya. Sapa kang bisa nentremake Majapahit bakal kaganjar. Kang bisa ora nulya mung bocah saka desa Gambe Seketi sing jeneng Jaka Umbaran. Tentreming Majapahit Sang Prabu Bromartunjung nganakake Suka Langen Suka merga mongkok penggalihe merga Majapahit wis kelakon tentrem kanthi cara batangan utawa bedhekan. Batangane mung perkara anak. Gandeng nggone batang kuwi keng bener bapakmu Patih Maudara. Temahan Sang Prabu Bromartunjung ninggalake praja ingkang mangka sumpahing Maudara mbiyen mukti Bromartunjung Maudara melu ngrasakake kamukten matri Bromartunjung Maudara kudu melu mati. Gandeng Prabu Bromartunjung ninggalake praja satemah bapakmu uga ninggalake kepatihan. Sakutuwe kepatihan sak leker gentonge dipasrahke karo pamanmu sing jeneng Harya Jejetan. Malah kleru ing panampa ora mung kepatihan klebu ibumu barang ya arep disenengi mbiyen. Ngepasi ibumu mbobot kowe. Saknalika tak gawa mulih ana ing Paluwamba lair kowe, Ger. Matur suwun sanget, Eyang. Bilih sampeyan sampun kersa buka lembaranipun sejarah ingkang sampun kawri. Rumaos kadudut wonten salebetipun manah. Mila kanthi menika, Eyang, Kepiye? kula niki badhe nulat lekasipun Sudarma kula. Cedhanipun kula badhe tumuju wonten ing Praja Majapahit badhe suwita, Eyang. Arep suwita yang Majapahit. Ngaten. Kuwi gegayuhan kang utama, Ger. Simbah mung nyurung apa sing dadi karep. Merga apa ora ketangkep piye bae. Kowe katetesan Getihe Patih Maudara. Salah sawijining punggawa negara kang bekti kelawan negara. Sak ora-orane bisa tumurun marang anake. Nanging ya ngono. Kowe pamita karo ibumu. Merga ibumu kang nggembol kowe kang nglairake. Nyuwun wedal sawetawis. Iya. Lila sampeyan ingkang kula suwun ingkang supados. Kula badhe didaya pati pedamelan wonten ing Kutaraja. Jane abot rasane atine ibu kudu pepisahan marang sliramu. Nanging kabeh mau kanggo kamulyan ing bisa sliramu urip mulya. Ing kene pun ibu bakal kula. Muga wae sliramu kelakon apa sing dadi ati atimu. Ning ya ngono paluke. Supaya anakmu gedhe atine tumuju ning Kutagara. Sandangane bojomu lak isih tok simpen. Tasih bobo tasih. Yen isih tok simpen
tutuke anakmu Damar Wulan supaya salin sandangane bapake ya. Sarep bobo. Pamit ya. Iya. Lelake atimu sithik wae aja gondeli. Sebabe apa? Yen anakmu Damar Wulan tansah mapan ana ing Paluangga. Ibarate kodhok kang ketutup bathok, ora ngerti swasana ing sak njabaning rangkah. Kula kikilani anak kula badhe tumuju wonten ing Mojopahit. Sinaosa ati kula menika amun-amun. Wong tuwa kuwi isine mung nyurung donga lan pamuji supaya gegayuhane anak bisa kasembadan. Eyang. Lho. Sampun. Kini sliramu bareng agem-agemake ramal. Sliramu jemples marang wongmu Damar Wulan. Awet sedaya kula wau. Ibu dalah eyang. Ingkang kula wentah. Dumateng kula. Persasat simbah ora bisa kumecap. Bareng nyawang putuku Damar Wulan jebles karo wong tuane Patih mau doro alam semana. Eyang. Redening ibu sampun paring lilah. Dumateng kula ingin supados tumuju wonten ing Praja Mojopahit lajeng bejang kapan anggen kula miwiti eyang. Ora jeneng eyang iki nundung karo kowe ora. Saiki uga gedancangan tumuju ing Mojopahit nanging eyang melih Kados pundi? jumuju kok ana ing kepatihan golek ana pamanmu Harya Jejetan kang saiki wis dadi patih ing Mojopahit ora kleru jenenge Patih Logender. Badhe kula estokaken pamit tambahing pangestu eyang. Simbah kelingan iki pusaka tinggalane Sudarmamu mergo kowe saiki wis dewasa supaya kowe kengasta kowe sing gawa Kados ngaten. Pamit tambahing pangestu pinangka cara obor lamah kula. Pangestune ibu kaya banyu lili. Muga-muga sliramu enggar kelakon apa sing dadi niate aku. Ora nemoni apa-apa ning tengahing dalan. Estunipun awrat sanget. Kula bilih kula kedah pepisahan dumateng sampeyan. Nanging tekating manah kula ing benjangipun saged mulyakaken keluarga wonten ing dusun Paluangga. Mila kanthi punika sawetawis wekdal sampeyan lan kula kedah pepisahan. Palope Tinggalaken dumateng kula lan panjenenganku. sing susah ora mung kowe. Bapa uga susah mergo ditinggal putu sing banget tak tresnani. Nanging apa ya kudu awake dhewe nggondeli ora. Supaya anakmu Damar Wulan bisa nggayuh
apa sing dadi panjangane? Bapa njaluk tulung cepake uga rampen. Bapa arep munggah ana ing sanggar palanggatan nyuwun marang ngersaning Jawata supaya Damar Wulan bisa njangka apa sing dadi panjangane. Wis tak akan nyambung.